Kaunjukan kerto injus taman mak sampun keporo tekan piastanipun dinding romo miwakipun juga langkahkan wonten gamparanken colasi kamuwang berpindah kados ini golek kencolongan bisa tata jalma pratiwolas pasmon lenggah wonten ing papan paman provinsi Purwokerto mungkin kakung mewakili kanjeng menika sampun nggih menika dumugi wayang mangsa kala tumapang persogati lumadinipun titi upacara minggan lepas bujang karang taruna Songgoro Widring parade hinjak katring saking Dimas Nangsri